Para tamu kang sampun kepareng sami rawuh. Bilih lumadiring tata cara upacara wisudane pekaten wonten siang kalenggan nedya kawiwitan. Panjenenganipun saking Bapak Supardianto Ibu Winarni. Gaya badhe tepi tarawani sepuh Habiba putra Mahargya siwi wonten siang kalenggan. Mugi saking wiwitan ngantos pungkasan sabudayanipun kasembatan manggih kawilujengan kalis ing sambekala. Pramila kula minangka pambiwara jengkapan saking DM Sound System. Keparna badhe maosaken pratelan sarta mbiwaraken lampah-lampahing bagian wonten ing siang kalenggan. Pramila katur para kanca campur sari jangkep Kama Sutra. Keparang hambarung wiramanling ladrang sandi mulya Yasan Suwargi Kinarta Sabdo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsedengre budaya karana luhuring budaya dadiya ukuraning jiwa Jawi. Kawilujengan katentreman sarta kabagyan awijing Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Nasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi tansah memayungana lumadining tata cara wonten ing siang kalenggahan. Para priyagung, para sesepuh, para pilih sepuh ingkang tuhu binektenan, sarta ingkang sinuyudan dening para pabrayan agung, para tamu kakung sarta putri ingkang winanta ing pakurmatan, sumrambahipun dhumateng para kadang pametri budaya adiluhung, langkung-langkung para baraya agung wonten ing laladan Dukuh Ngamplak, Tugu Jumantana Karanganyar ingkang winangka ing Rahayon. Sasampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng supaga sami sesarengan. Munjuaken raos pangalembana panuwun syukur marang Gusti ingkang Maha Agung. Awenugra ingkang sampun kaparingaken dhumateng panjenengan sedaya lan kula. Satemah wonten siang kalenggan saken babar kawilujengan katentreman sarta kabagyan kanthi lahir terus ing batin. Bilih wonten ing dinten punika dinten Jumat Kliwon. Kadidi jara kaping 19 wulan Mei warsa 2023 Masehi. Bapak Supardianto badhe tepi tarmaring sepuh Habiba putra Mahargya siwi. Ing arendaning hayu Roro Adinda Cahya Sahri Ramadhani. Eka sampun sembata jinatukrama dening Bagus Sultan Santoso.
putra kakung saking Suwargi Bapak Hadi Santoso Ibu Winarsi Bidalem ing laladan duko Salam Rejo Samber Gondo Banyuwangi Bilih pengantin segala wis pikantos ratiku going Walakromo pramila keparipun Bapak Supardiyanto pangaden badhe kawe sudara satata ningaden Widhi Widana ingkang tansah lumampah wonten ing laladan duka Ngamplak Tugu Juwantana Karanganyar ngriki tumbuli kanthi handhapa ing ros Bapak Supardiyanto sekaliyan Song panjurung pandonga sarta pamuji saking para tamu kakung sarta putri ingkang dipun suwun. Mugi angga jana tepe darmaning sepuh Habiwa putra Paharigya wonten siyang kalenggahan. Saking wiwitan ngantos pungkasan samudayanipun kasembat panggih kawilujengan kalis ing sambikala. Tumbuli kula minangka pambiwar keparana masaken pratilan sarta mbiwarang lampah-lampah ing paharigyan. Ingkang kawanggo Bapak Supardiyanto sekaliyan pinggahipun pangarsaning paharigyan. Wonten ing laladan duka Ngamplak Tugu Juwantana ngriki. Kinarurut tata ingkang sepisan. Pambayanging penganten putri saking Panti Busana tumuju wonten padyaning sasana paharigyan. Ingkang kaping kalih pidaling caraka pamedhok ing penganten kakung. Kinaronjo karakan penganten kakung saking Panti Palareman tumuju wonten padyaning sasana paharigyan. Kalajengaken atur pangandika pasrah panampining penganten kakung. Urut tata cara ingkang kaping 3 panggihipun penganten sekaliyan. Ingkang sampun suka sinengker mekar ngrembaka wonten ing laladan duka Ngamplak Tugu Juwantana ngriki. Ingkang kaping 50 ngajare lenggipun kadang besan sutresna sawla badhe hamartwe sarta paring donga pangestu dumateng penganten sekaliyan. Ingkang kaping gangsal kumandhangipun ayat suci Al-Qur'an kalajengaken saking para kanca kadangkane pencipta karya mandiri badhe dari ngabiyantara kepareng ngaturaken salam kabagyan tumandha mring penganten sekaliyan. Kalajengaken atur sugata dhumateng para tamu kakung sarta putri kang sampun kepareng sami rawuh. Ingkang kaping 6 lumadhening tata cara adat krobogan dumadi saking kacar kucur dolangan sarta bapa timbang. Kalajengaken pangabektenipun penganten mring Sudarma kekalih-kalihipun. Tumbuli saking warga agung Bapak Supardiyanto sekaliyan badhe ngabiyantara kepareng ngaturaken salam sarta panuwun katur para tamu kakung sarta putri ingkang winesten pambagya Jayuwana sagung tamu kakung sarta putri. Kinarya urut tata cara ingkang kaping 7. Ingkang kaping 8 lumadhening tata cara poto pakurmatan. Kalajengaken poto pangeston poto siran penganten kinarya paring tambahing donga pangestu dumateng penganten sekaliyan. Ingkang kaping 9 purnaning paharigyan wonten ing siyang kalenggahan. Para tamu kakung sarta putri makatanlah semanten penggawur ronjaning tata cara upacara wisudaning penganten. Eka sampun rinancang rinumpaka saking warga agung Bapak Supardiyanto sekaliyan. Minggahipun dumateng pangarsaning paharigyan wonten ing laladan duka Ngamplak Tugu Juwantana Karanganyar. Kula minangka pambiwur ngaturaken wilujeng siyang, wilujeng lelenggan sarta wilujeng pepanggen ngantos purnaning paharigyan. Sinambi mirsani sarta midhangetaken campur sari jangkep Kama Sutra. Mijil saking lerak segara gunung Ngargayasa Karanganyar ing wasana wilujeng siyang nuwun. Kakung karya
Para tamu kakung sata putri. Wahyane wong saka ndungkap purwakaning tata cara upacara wonten ing siang kalenggan. Nundinge pambaya ing pengkanten putri rendaring ayu. Rara Adinda Cahya sahri Ramadhani. Jengkar saking panthi pambusanan tumuju wonten ing kursining Balawirangun. Kinaro sang Suba Manggolaya pangasane lampah nundinge Bapak Supardiyanto sekalian. Bapak Yatno sekalian kinarya ingkang paraga. Ngemban sekar mayang segambaran kayu klepu kalpataru Dewa Daru Jaya Daru. Sarta Bapak Rohali kinarya panyongsongipun. Boten talungken saking Ibu Pangrengga Panganti Busana Eka Hudiarta. Keparong ngareh-areh jengkaring penganten putri saking panthi pambusanan tumuju wonten ing madyaning sasana paharigyan. Tinarbu kawewaraning sasana busana. Binarung wiramaning ketawang puspa warna. Hiasan Kanjeng Gusti Pangeran Hadipatyanom Mangkunegara ingkang kaping 50. Binarung swaraning pradangga Binarung swaraning pradangga hangrangin ambabar ketawang puspawarna ing jadya stuti mestuti murelas tantun lampahing budaya sinanturing tutur katela tetela kathah kang masetra ingkang dinama-dama kanggo ngauri-uri murelas tantun lampahing budaya pralambang kang matumpa pindha wangwing wilapa ing mastuti sabda ujaring para kina cinandhing angkasa sineponing marta mulat edendhaing budaya luhung marsudi mardawaning budaya tulus mila mangkono mursita gopita manggung panggung-panggunge wong sang murang tata mila kinarya pembukaning panyandra wonten satunggaling wisma kang rinengga rengga
kaendahan rupen ingkang maneka warna. Pramila asring pandule kang rengganing kang mengko ganti bapa Supardiyanto sekalian. Gaya badhe netopi darmaning sepuh Hamiwa putra Mahargya. Siwi kang sesiliret naling ayu. Rara Adinda Cahya Sahri Rahmadani. Ingkang sampun sembada jinatutama kaliyan pun Bagus Sultan Santosa. Putra kakung saking Swargi Bawa Hadi Santosa Ibu Winarsih. Saking Laladan Salam Rejo Sumber Gondo Banyuwangi. Pramila wonten ing dinten punika dinten Jumat Kliwon. Sarya kaping 19 bulan Mei warsa 2023 Masehi. Cirangka dados dinten kabingahan, dinten kabagyan. Pramila kinempelaken para kadang sentana pitepangan mitra lan kanca. Kinarya regeng swasana pahargyan kawengku Bapa Supardiyanto sekaliyan. Murwani wiwaraning carita ngungak jagating budaya. Ya ing kono tuladha kekidunge laku lelakon lan pitukane. Banyu gede kawan angin minangka lantaran gesanging raga. Panembalan pangesti sayekti dados lantaran lestarining jiwa. Mapan kudu mangkono. Laku jantraning ngurip nut kodrating dewe-dewe. Nalika semana gandha ngambarung katiyuping samirana manjing salebeting sasana pahargyan. Awit kaparabawan daya pangaribawane penganten putri naring ayu Rara Adinda Cahya Sahri Rahmadani. Medya saking panti pambusana tumuju wonten ing palenggan kursi ringga bali winangun. Amung sajuga kang cinipta sawiji kang kaesti. Memintosi wilasaring Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi ganya palakrama manggih rahayu kalis ing sambikala. Lulus arja swanipun panganten putri wis tumuju wonten ing papan palenggan kursi ringga. Pramila sinegah kang cinarita pinunggal kang amur wengkawi. Pikantos ing Gusti Kang Maha Agung. Pilih penganten putri naring ayu Rara Adinda Cahya Sahri Rahmadani wis lenggah wonten ing kursi ringga bali winangun. Sablo badhe ngrantu lumadiring tata cara salajengipun nun inggih pidhaling caraka pamedhung ing penganten Gagung. Nun inggih Bapak Sutris miwah Bapak Surip. Sablo badhe jenggaraken penganten Gagung saking panti paleremen tumuju wonten padyaning sasana pahargyan. Pramila sangkurmat pidhaling caraka binarung wiramaning gangsaran terus ladrang ubaya.
tabu kakung sata putih sampun kabareng sami rawuh. Kawis tara pangaden kakung bagus Sultan Santosa wis dumugi wonten ing madyaning sasana pahargyan. Ing mangke badhe sumene sawetawis. Sapelo badhe dipun wonteni tata cara upacara tur pangandika pasrah panambining pangaden kakung. Paraga ingkang paring hamasraken pangaden kakung tuninggih Bapak Giyarna. Ing mangke katampi Bapak Kadus Mulyana. Jumripun Bapak Mulyana ing mangke sinumbul Bapak Wahab miwah Bapak Suwarsa. Apabila sampun sawapta sumangga sasana sarta pirantos panyeraswara kula aturaken.